Lho, nek bengi wayah waduh ditimpah bojoku rasane aku ngelindur nyipi kena asma lho. Sik. Bojomu ki lemu. Lemu, Pak. Upama ukuran sinden semene kae sak pira bojomu? Walah rangkep 5 niki, Pas. Telung niki. Yo takoni, Pak. Sing klambi kuning kuwi ping 3 malahan. 3 kali nih. 100 loro nih gak salah. Bojomu ki pira bobote? 100 loro. Kang muni syukuri no. Wong apa celeng to sak kintal kaya tunggu diesel. Rasane kaya nang tengah sawah. Batin kuwi pertama yang ngopo dadak bojoku ngorok to. Wong ki sing penting bersyukur. Lah nek lemu. Lah nek Iya disyukur. nek kuru. Kuru ya malah alhamdulillah. Bojone Pak Yon kuru apa lemu? Kuru bojo kula. Alhamdulillah. Upama ukuran sinden iki sak pira Pak Yon? Kados niki Mbak niki. Oh, sing pojok niki. Nggih. Sak menten iki. Sak menten iki alhamdulillah bojoku kuru. Ora nek upama digoncekno pas buah, sekok ora gampang moncrot. Lho. Ngono. Bojo kuru ki alhamdulillah. Sakmene iki. Cilik upama aku bojone ya sakmene iki. Heeh. Dijak becek, dijak buah. Angger mulih lali ranggo bojo. Tapi antar murung sewu. Tapi yo kecilikan lho. Rene to. Sak pira? Kau ndek bojo kuru disyukuri. Suwe justru wong sing jauh dari sedekah ta omong. Ya Nek kuru kan jarang ganti ban. Gak tahu bocor to. Lah terus nasibe tukang tambal bal kuwi piye? Tambal ban. Tambal ban. Ya ya, Apa? tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Tambal ban. Lah, ngono lho, bener ngono iso. Ngono kok laren mleset. Kuwi jenenge mensyukuri apa kehendak Allah. Allah. Sama seperti temanten berdua pada Berdua. malam hari ini bersyukur nanggap wayang sedekah karo wong masyarakat. Nggih, niki bersyukur kados Mas Panda kali Mbak Vina. Nah, kuwi bersyukur Mbak Vina dasare ayu kuwi malah alhamdulillah bojone ayu. Wedakan saiki-itik ngono ya. Ora kakean wedakan wis ketok ayu. Anake lurah lho. Anake Sing anak mantune lurah ki Mbak Vina ki nek mantune lurah wedake genah larang. Larang. Sinden-sinden ki wedake larang kabeh. Kabeh. Bapak sampean ya seneng ndek bojo ayu. Lho ya seneng lho. Anakku gak. Bojo ayu ini nikmat terbesar. Nek terbesar apa? Lah nek sampean tanggapan laris nang omah bojo digo bancakan wong lho, bos. Ya ora? Mbah. Aku ora bolong. Ya sing sedengane lah. Omongan kok ora genah kabeh. Kowe iki tak kon mensyukuri ngono lho. Sing disyukurno apa? Lho disyukuri nek duwe bojo ayu kados Mbak Vina kuwi, alhamdulillah. Kita Mas Akbar. Nggih. Alhamdulillah bojoku ayu. Dadi ora nglirik liyane. Lah nek elek. Nek elek ya alhamdulillah to kuwi jodoh. Elek. Wis jodone ya alhamdulillah. Alhamdulillah ora ono sing lirik bojone. Nah. Elek. Panggah syukur. Awet. Sing lirik sapa wong dilirike muka Bojo kok lumut tak. Mbah. Bojo apa? Pak Yon. Dalem. Paling ora awake dhewe ning kene iki sasi bodo sasi sawal malah gawe pegel. Gawe emosi. Pegel pijet. Maksudnya ki gawe emosi ngono lho. Emosi. Alah, mbok aja emosi, Mas. Emosi ki gare darah tinggi. Aku ibarat diperiksa 650 lho, Mas. Tensi Amit. Tensi 650. Tensi 650 ora mati to, we. mati piye to, Mas? Lah wong tensi 200 wong wis mobat mabe tok 650. Lah tangga-tangga padha titip. Lah kan ya kudu Tensi kok tangga titip lho. lah nek musuh Kuwi tangga tensi mosok ku mentol. anak. Nek tanggane aku titip ya apa nempu kesmas to, mosok mentolo karo tangga. Ya kene tak gawane ya akhire njeglek 650. Oh, berarti kuwi ndase tanggamu mbok cangking kabeh ngono. Aku Ora genah. Anu, Pak Yon. Dalem. Paling gak sampean kan pun rabi. Nggih. Ular-ular apa kanggo temanten. Nah, kok nyembur we. Tutur sembur. Tegese iki memberi tip dalam rumah tangga itu sing awet iki kaya ngopo? Nek aku gong rabi kan saru dina. Saru sampean saru. Aja tutur. Urung rabi kok tutur. Ya, makanya aku pasrahkan ke Pak Yon. Nah, Ayo, dalam ayo. rumah tangga niki alhamdulillah kula pun 7 tahun. Lah umurmu pira? Hah? Umurmu lah. 40. Lah nek swidak rumah tangga iki tane. Akeh ndi to iki? Lho ya akeh swidak no blak goblok. Anu kuwi dititipi tanggane umure. Nah, Nah, kaya kowe mang lho dititip kowe mosok mentolo, dititip umur tanggane mosok